tak jaluk ojo leka tresnan pancene tresno kuwi ate tak coba. Spesial juragan itu juragan Mama mertua Oke, Mama mertua senadyan donya rapi sonopo bakal tak jaga yen turun kapisan ning kang kuwasa. Gusti kane ati tolonganku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula apa tresno kang anggon dapat saking coba tak lewati tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku selalu isenya wiji. Kakak Yuda anak masih punya prasmanan si kado kotorannya blue. Bunda siapa? Budaya Wedding Organization.